Rego lombok karo sayuran mundhak. Oke, Bolo. Yo, iki ceritane ngen pasar alhamdulillah ya. Dina iki sayuran rada mundhak ya. Dadi sebenarnya wet-wet satset ya. Kan sing wingi-wingi rada kendhu saiki wis mulai pulih-pulih. Ra ketung ya urung dhuwur, tapi sing wingi rada dhuwur mundhak dhuwur ngono ya Bolo. Nah, nek sing rada angel ki jagung apa mergo nggon aku apa nggon liyane, tapi kayane juga liyane juga padha. Sing bungkusan plastikan juga ora gampang untuk jagung saiki. Ha iki malah ana icip-icip apa kuwi klengkeng. Jadi icip-icip klengkeng gratis nggon Bu Marsuti, Bu Pak Parsudi ya. Jadi ngono kuwi ya, Bolo. Dina iki rawite rada anget ya, Bolo. Ya sajane ora rada anget, cen agek anget. Njuk keritinge lumayan rada anget timbang wingi. Sebenarnya aku ki cerita tentang anget, sayuran anget. Iki rada was-was Bolo. Mergone nek apa-apa diceritake anget nang kene iki biasane njuk anyep. Mergone engko kan jenenge kene iki kan pasar global. Jadi saka ngendi wae iso teko. Dadi nek ana sing kendung daerah ngendi digawa rene. Sebenarnya nggak mau cerita nek sing rada mundak-mundak iki sebenarnya kaya ngono kuwi. Dadi ngen kene engko nek diceritake mundak malah dadi mletre Bolo. Dadi nek mletre diceritake sing mletre-mletre sing angel-angel. Sesuk kan dadi ngen kene iki sing wong pasar-pasar adoh iki ora jeteko. Dadi ngen kene malah dadi rada anget ngono lho Bolo. Sebenare kuwi ngopo sih diceritake nek mletre nek munggah ora ya ora le arep ngapusi tani iki ora, tapi kita kan sebagai pedagang lokal yang selalu datang ke tempat ini piye carane ben awake dhewe iki regane rada mumbul ngono lho. Tidak diserang oleh pedagang-pedagang saka adoh sing saka pasar ke pasar. Nek misalke diceritake mumbul-mumbul langsung bul sing pedagang adoh-adoh aja teko kene mletre meneh ngono lho Bolo. Ya kuwi alasanku ngopo sih cerita nek mletre diceritake